طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama alaina sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Sa'adatul muhtaramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para ustad, ustadzah ingkang sanget kula takdimi, para pepunden, para bini sepuh kakung miwah putri ingkang tuhu kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja satriyaning negari, Raisul Qaryah Benggala dalah cangkeping perangkat lan tokoh masyarakat, tokoh agama, sedaya ingkang tuhu kinurmatan, Sohibul Hajat Bapak Sariti, Ibu Sarmi miwah kadang-kadang panawung krida ingkang meratitisaken lumaksananing syukuran walimatul ursi dalu punika ingkang winantu suka basuki. Bapak-bapak, ibu-ibu, pilenggah tamu undangan ingkang minulya budi, kadang-kadang kaneman ingkang kinasih, penganten sekalian ingkang winantu ing kahyiwanan, jamaah sholawat ingkang derek ngregengaken pawiwahan, juru pandaya swara, bakul sound system ingkang kita tresnani, nek ora disebut ndak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji, muga-muga leh ganjaran, syukur leh bayaran. Daerah leh bayaran nasibé nang bergolek lek era karu-karuan. Sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian dalu punika, barokah ngaji muga-muga panjenengan sedaya pinaringan sehat-sehat badanipun. Barokah ngaji muga-muga pinaringan gampil sedaya urusanipun. Barokah ngaji muga-muga pinaringan tentrem rumah tangganipun. Amin. Barokah ngaji muga-muga pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Sing rangamini biasane matine kurang 2 sasi. Barokah ngaji muga-muga pinaringan kathah rezekinipun. Amin. Rezeki kok kompak banget iki. Barokah ngaji muga-muga pinaringan lunas utangipun. Parah. Barokah ngaji muga-muga pinaringan solih-solihah keturunanipun. Barokah ngaji muga-muga pinaringan istiqomah ngibadahipun.
barokah ngaji muga-muga pinaringan slamet mulya bejo donya akhiratipun. Donga sing ora kalah penting barokah ngaji muga-muga Mbak Trisna Khairun Nisa diparingi gampil metengipun. Iki donga apik. Allahumma murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula kalebet dalem menika pun takdiraken pun kersakaken dening Allah sareng-sareng ijabatut dakwah minangkani napa ingkang dados hajat lan kersanipun Bapak Sariti Ibu Sarmi kanthi pinaringan ridho dalem Allah tan manggih alangan. Raos syukur monggo dipun wijilaken kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sinartan donga penyuwunan mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya lan ugi anggen kula silaturahim dados sababiah Allah paring rezeki lan umur ingkang barokah. Allahumma amin. Shalawat salam lan rahmatipun Allah mugi katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya nderek sunahipun, nderek dawuhipun, nderek tuntunanipun muga-muga diakoni dados umate Kanjeng Nabi binjing wonten ing yaumil qiyamah pinaringan syafaatul utma. Allahumma bejo bejane wong niku Pak Bu nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi niku pun bejo. Keranten Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku besok mlebu swarga. Allahumma. Kanjeng Nabi mboten nate ngendika kabeh wong Islam sok mlebu swarga ning kabeh umatku. Sebab nek umate Kanjeng Nabi mesti wong Islam. Nek wong Islam urung karuan nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Mula aja GR. Lho kenapa Pak Usman? Ya krana pancen ana umat Islam. Ning ternyata ana Islam umat. Malah ana Islam tok. Umat Islam niku sinten? Mugi ingkang rawuh dalem menika sak keluargane sedaya. Allahumma. Wong sing ngrasuk agama Islam ya nglakoni syariat Islam istiqomah ngibadah, bungah ngibadah, mbok susah tetep ngibadah. Niku jenenge umat Islam. Lah nek Islam umat, ya nek umat salat, nek ora umat rei. Nek umat ya poso Ramadan, nek ora umat udut nang kandang. Mergo pancen Islam umat. Lah nek Islam tok KTP cetha Islami. Salat mboten wong rauh ora patek kober. Lho Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku besok mlebu swarga wonten lajenganipun illa man aba. Kejaba wong-wong sing do mbangkang, maknane mbangkang mboten purun. Napa wonten Pak Usman dijak mlebu swarga mboten purun? Kanjeng Nabi dawuh, sahabat matur kila wa man ya'ba ya Rasulullah. Ajeng matur Kanjeng Rasul, sinten tiyang sing dijak mlebu swarga mbangkang mboten purun niku Kanjeng Rasul? Kanjeng Nabi jawab, qala man ata'ani dakhalal jannah. Sapa ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku taat marang aku. Bangsane salat ya nindakake salat, bandane akeh dadi wong loman, bulan Ramadan teko nindakake poso, mampu ya kaji nang tanah suci, dakhalal jannah. Ya ki umatku sing tak jamin do mlebu swarga. Allahumma wa man asani faqad aba. Lan sapa wong ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umat kuning gaweane maksiat, nyatane mangsane salat ra tau mang. Konten mboten? Wonge jewure. Waduh. Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora gel. Lah sak rombongan.
Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku. Bandane akeh ning kithoke lekik kena ge nyimpen gedang cetile ra karo-karuan. Wonten mboten? Wonten. Niku yo jure. Yo kok ora mati-mati yo. Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku. Bulan Ramadan teko poso ora betah, alasane kenang penyakit. Emah dengkul. Ora poso Mas, emah. Ya kuwi umatku sing tak jake mlebu swarga ning ora telung rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku. Bondo ya ana tenagane isih rasa umur rong patek tuwa. Tapi nek dijak daftar kaji jare wedi kuwatir nek kesasar wong panjen potongane wong cep. Nek iki